Aku ki kan bar potong rambut ngono to. Potong rambut iki poh meneng ini iki. Aku kaget ngoco ning omah kuwi lho. Kok tak delok-delok aku ki malah kaya Iqbal Ramadan ngene bar potongan. Bar potongan ujug-ujug kok malah mirip Iqbal Ramadan ngene. Nek saka samping mirip Jepri Nicole, nek saka ngarep Iqbal Ramadan. Wah, bar potongan kok malah ganteng ngene. Ora kaget nek cara kowe ngono. Ngerti saka kumise, saka alise, poh. Ganteng pakai banget nek kaya ngene iki. Ki sekali kedipane cewek-cewek langsung hamil iki. Ampun Mas Rizky Nicole, ampun ngono. Wah, jan kaya ngono kuwi aku. Dan gawan saka bibire, saka matane, saka ireng, poh. Ganteng pakai banget lho iki. Iki Aliando selewat ning musuh aku nek kaya ngene iki. Bar potongan iso malah ganteng ini kaget tenan ngene iki lho. Piye cah, cara meneng ganteng ora ngene iki. Nek aku dhewe yo merasa ganteng pakai banget nek kaya ngene iki. Oh. Poh, yo sarang yo barang. Wah, kumise. Nunggu umat. Wah, iki langsung di WA. Mas, mampir ke kosan. Woi.